والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال النادم رحمه الله تعالى ونفعنا به: سميته بالسلم المنورق يرقى به سماء علم المنطق، والله أرجو أن يكون خالصا لوجهه الكريم ليس قالصا، وأن يكون نافعا للمبتدي به إلى المطولات يهتدي. سميته ngarani engsun eng hadzal muallaf. Ya apa sih kiku? Kalau mau cari niki, nanti kaya gue bantu. Kau sakur apa berbar tu? Khotbahi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bantu fal mandiku lil janani nisbatuhu kan nahwi lil lisani fayasimul afkara an ghayil khata wa an daqiqil fahmi yakshiful ghita. فهاك من أصوله قواعدا تجمع من فنونه فوائدا. وبعد لن إن دالم سوسي بسم الله حمد الله صلاة وسلام فالمنطق مونكو أتاوي علم المنطق lil janani kedue ati. Kalau janan bi fathil jim manane ati. Nak jinan jama'i jan janna. Halane apa iko kitab terjemah sini syifaul engko jinan nang ngene kok randi soil syifaul janan tombone a ati. Kalau sampean maca syifaul jinan Sifaul janan terjemah napa niko? Hidayatus. Leres hidayatus sipian. Fal mantiku lil janani katwi ati. Iku nisbatuhu iku utawi nisbati mantek. Iku kan nahwi kaya dene nahwu lil lisani katwi lisan. Fayasimu mongko ngrekso apa mantek al afkaro ing piro-piro pikiran an ghayil khata saking ghayil khata yani ay dolalin huwal khata saking lacut. Nah ini saking sasar kang yo iku luput. Wa an daqiqil fahmi yakshiful ghita. Aslinya wa yakshifu. Lan buka apa mantek al ghita ing tutup. An daqiqil fahmi saking ayil mafhum ad daqiq. Perkara sing difaham kang lembut. Yani sing jelimet-jelimet iku dadi jelas kabeh. Fahaka mongko ngalapo siro min usulihi hali tetep saking piro-piro koedai mantek kawaida ing piro-piro koedah tajma'u kang ngumpulaken apa kawaid min fununihi saking piro-piro pangi al mantek fawaida ing piro-piro faedah ing piro-piro faedah. Maksudipun ya nopo? Maksudipun ngeten. Takrife mantek piring niku kan wis liwat nggih. Ilmu mantek iku apa? Nggih. Terus misale faedah ya apa? Sedaya pembahasan ngeten iki jengene mabadek. Mabadek ilmu mantek. Lah salah satu dari mabda' atau mabadek asyarah niku nopo? Nisbat. Jadi gambile mantek niki nggih niki nerangno faedah mantek. Kok coba faedah apa jenis seperti itu? Jadi mantek niku kados ilmu nahu. Ilmu nahu saking jogo teng lesan saking salah
nak maca ben ora keliru, nggih. Sing mestine rafa aja sampai diwaca jer, ngoten kan nahu. Jadi kula tanglet sak dereke. Nahu niki faedhe napa? Njaga lisan saking keliru ben ora lahan. Lah mantek niku juga gitu. Mantek niki njaga akal saking luput. Jadi kowe nak ahli mantek, nggih, insyaallah dalam berpikir ente, akal ente sakit terjaga saking kekeliruan. Sami kali tiang ketika pinter naku, insyaallah nak moco wacarane tepak. Jadi lesane sakit terjaga saking khotok. Mulane tiang mriki diterusno kali Syekh Fayak Simul Afkaru an Ghayil Khotok. Mantek niki saged njogo pikiran, akal saking kekeliruan. Lan saged mbuka tutup saking kemafhuman sing dakik. Dadi ngeten. Perkara niku kadang wonten sing sulit dipahami. Dengan ilmu mantek, ahli mantek jenengan insyaallah kesulitan-kesulitan niku ijal. Jadi ibaratnya kaya perkara sing ditutupi terus tutupi terbuka. Jadi enak mboten. Ketika isih ketutupan, sampean iso ngambil? Mboten, nek dibuka. Nah niku. Mantek niku faedahe ngoten. Jadi cara perkara sing nutup-nutupi sing dadekno angel niki nggih. Jadi kebuka kabeh. Niki naminipun wa an daqiqil fahmi yakshiful ghita. Fahaka min usulihi kawaida tajma'u min fununihi fawaida. Tak keranten mantek niku faedai ageng sangat. Monggo mon saniki monggo jenengan sing purun niki kaidah-kaidah kedik saking kaidah-kaidah mantek ingkang insyaallah ngumpulaken faedah kata. Jadi fahaka min kawa usulihi kawaida iku asline fahaka kawaid yasiro min kawaidil mantek. Jadi teng kitab niki mboten disebut sedaya kawaid-kawaid. Kedhi kawaid kedhi monggo jenengan ambil, jenengan pahami, jenengan apalno, tapi di madmunnya ini kawaid, di bawah ini kawaid kathah faedah-faedah. Jadi istilah mengku beberapa faedah dari furuk-furuk ilmu mantek niki sing jine tajma umin fununihi fawaida. Khulasatul kalam anna ilmal mantiki muhimun jiddan li annahu ya'simul afkar wal ugul anil khata. Padha karo ilmu nahu saged njaga kekhotoane lisan. Pun qala aqulu ngendika ingsun lafzatu ba'du utawi lafal ba'du. Takunu iku ono apa lafzatu ba'du dzarfa zamanin iku dzarf zaman kama fi qaulika kaya perkara yakni kaya lafal ba'du fi qaulika kang tetep ing dalem pengucap sira pengucap ja'a zaidun ba'da amrin wa dzarfa makanin lam dzarf makan kama fi qaulika kaya lafal ba'du kang tetep ing dalem pengucap sira daru zaidin ba'da dari amrin ing pengucap daru zaidin utawi omai zaid iku tetep ing dalem sawuse omai amr. Nah niku ngeten pekara patia krungu kapatia nyantol. Jadi maksudipun begini, lafal ba'du niku lho nggih, lafal ba'du niku kadang-kadang digunakno rupa dzarf zaman, kadang-kadang dzarf makan. Jadi mboten mesti ngeten. Kadang-kadang rupi dzarf zaman, kadang-kadang dzarf makan. Contohnya ba'du sing dzarf zaman kaya ngeten, ja'a zaidun ba'da amrin. Zaid teko setelah amr. Zaid teko setelah amr. Jadi tekane Zaid iki mixing iku cabut. Hah? Sampun. Kok muni ae? Ah, ya kan dari bener ana sing gak beres. Iya. Khalas, alhamdulillah. Ah.
Misalnya kayak gini, Zaid teko setelah Amr. Iki setelah Amr, iki jadi waktu ini teko ini. Berarti dari zaman apa dari makan? Zaman. Ya. Kadang-kadang batu dari makan. Kayak misalnya daru Zaidin ba'da dari Amrin. Letaknya. Omai Zaid itu setelah omai Amr. Iki berarti tempatnya di belakang rumahnya sinten Amr. Iki dorof makan apa? Zaman. Dorof makan. Lo ngoten. Halako rafiqun sya'rahu ba'da mazza. Rafiq nyukur rambutnya setelah mazza. Iki dorof zaman apa dorof makan? Zaman. Saya lihat baik. Zaman apa makan? Zaman. Jadi zamannya nyukur. Di sini berarti? Ah? Lenangnya ten? Apa namanya pun daru rafiqin ba'da dari Zaidin. Omai rafiq ini setelah omai Amr. Berarti darah makan apa zaman? Ah, saya ini lafal wabak itu teman ini ya apa? Wayas kurang sah. Istimaluha apa menggunakan lafzatu ba'an guna ing dalam kene panggonan fil makna ya ini ing dalam makna loro bi'tibara ini kelawan milang-milang loro ngira sama nonton bi'tibara ini fil makna ya ini terus bi'tibari annahu oh mau nonton bi'tibara ini mau nonton niku nggih sebagian nuskhah sebagian ro wonten lafal bi'tibaren yo bismillah dadi ngeten wa yasihu istimaluha huna fil makna ya ini bi'tibara ini rupane bi'tibari anna zamana nutqi lo ngeten dadi sebagian nuskhah wonten tambahan bi'tibaren kata-kata ini nuskhah sing madbu'ah mboten wonten. Langsung bi'tibari anna zamana nutqi ngoten. Jadi kalau wonten bi'tibara ini nih berarti lafal bi'tibari anna dadi badal. Rupane kelawan milang-milang setuhune mungsone ngucap-ngucap. Bima kelawan perkara ba'daha kang tetep ing dalam sause lafdzatu ba'du. Iku ba'da zamani nutki ing dalem sausi zamani ngucap bima kelawan perkoro koblaha kang tetep ing dalem sadurungi lafzatu ba'du au bi'tibari anna makanahu atawa kelawan milang-milang setuhune panggonane panggonane ma ba'daha nggih firqmi ing dalem tulisane iku ba'dahu ing dalem sause panggonane makoblaha wahia bon dadi ngeten lafal ba'du temriki tengene wa ba'du fal mantiku niki ihtimal kali atau katakan bisa diistimalkan dorof zaman bisa dilakono dorof makan. Dilakok nuzoro zaman mergeri ningali zaman ning ngucapaken lafal yang setelah ba'du iki zamane setelah ngucapno lafal sing sadurunge ba'du ngucapno fal mantikulil janan kalih ngucapno alhamdulillahilladzi qad akhraja dise alhamdulillahilladzi qad akhraja ngucapno fal mantiku berarti setelahnya ningali waktu ni setelahnya, oh berarti ba'du di mriki jengene dorof, dorof zaman. Kalau kita ningali tempat nulis lafal fal mantiku, niki letak setelah nulis lafal alhamdulillah saat terusi, berarti jengene dorof, dorof makan. Jadi lafal wa ba'du niki monggo jenengan arani dorof zaman, tengini daun niki. Jenengan arani dorof makan juga monggo. Cuman tinjauannya gambar-gambar. Diarani dorof zaman ningali zaman nutki. Diarani dorof makan ningali tempatnya
nulis ini kok. Niku jenenge bitibari annama kana fi rabbi ba'dahu. Lah terus kok sering ting kitab-kitab niki ba'du ana amma ba'du nuduh napa? Wa ya utawi lafdzatu ba'du guna ing dalam kene panggonan yakni nopet iki. Dalatun niku nuduhaken alal intiqali ing atase pindah. Minggala min sanging kalam yaiku sada ngelebleu. Iya kalam itu bareng kalam akhara kang weneh. Nah, sampean delok. Nggih. Yeah. Sekedap-sekedap. Fala yu'tabiha, monggo ora ditekakno apa biha kelawan lafdzatu ba'du, lafal ba'du. Fi awalil kalami ing dalam kawitane kalam. Nggih. Yeah. Jadi lafal ba'du ini didatangkan untuk dalalah pindah dari kalam ke kalam yang lain. Sadurunge wa ba'du kalame iki bicara apa? Ngelem ten Gusti Allah. Masyaallah kagum kanjeng Nabi. Itu uslub, itu namanya kalam. Setelah wa ba'du kalam yang ada jelaskan apa? Penyebab sing dorong ngarang iki kitab yaitu karakter mantek begini-begini lah ngoten. Kalam yang setelah wa ba'du kali apa sebelumnya? Bito apa bito? Bito. Satunya sana ngelem ten Allah. Setunggalipun yakni setelah amma ba'du atau wa ba'du niki napa naminipun jelasaken penyebab kok sampai ngarang kitab niki gara-garane apa ngoten iki naminipun intiqal min kalam ila kalamin akhar. Jadi kalau begitu lafal wa ba'du enggak mungkin didatangkan di awal kalam, enggak mungkin. Jadi harus tengah-tengah. Mereka ini nuduhno pindah dari kalam ke kalam. Didatangkan di akhir juga enggak boleh. Nggih, dadi ning kene tengah-tengah biasanya begitu. Nah. Wal mantiku utawi al mantek. Lafal mantek maksudnya. Lafal mantek. Iku masdarun masdar mimiyun kang basa mim. Artinya masdar mim iku masdar sing dikawiti karo mim zaidah. Tapi sing boten tuduh anut wazan mufa'alah. Pokoknya sing ono mimi kawitane zaidah mboten ikut wazan mufa'alah niku jenenge master napa? Master mim. Yutlaku diucapaken apa mantep bil ishtiraki kelawan sesekutonan. Nggih, sesekutonan. Alal nutki ing atase ngucap. Talaffuz. Bi makna lafzi kelawan maknane lafal. Ngucapaken ting maknane lafal. Walal idrok ilang ingatasi idrok. Idrok niku nemu. Nemu ngerteni ting makna niku idrok. Jadi ngerti lagi. Kata-kata mantek niku maknane mboten setunggal tibae. Kali syareh disebutakan kali. Niki namanya pun istirok. Ono lafal siji duwe makna lo loro atau telu. Itu jenis istirok. Kaya lafal ainun ni lah jom. Kadang mana ni meri, meripat. Kadang mana ni mata mah, mata. Lan kadang mana ni sumbran. Kaya ngeten iku. Lan iki ngeten. Mantek kadang mana ni ngucap. Jadi mentakbirkan makna sing teng ati dengan lafal itu jenenge mantek. Mana ni bimakna lafzi. Alan nutki ing atas sing ngucap. Jadi nutki tapi bimakna lafzi. Kulo kliru wajah ta'aluk ya astagfirullah. Ngerti lho jok. Yutlaku ala nutki ing atasi ngucap. Lafal nutki bimakna lafzi. Ngerti lho jok. Kelawan maknoni ngelafalaken. Ngerti lho jok. Ngucap atau bodoh. Jadi nutki tapi bimakna lafzi. Bukan kok ngucap no maknani lafal. Kulo kelintu astagfirullah ya Allah. Pepek panas. Pas no. Jadi artinya kulo wangsuli. Kerana no kelintu. Lafal mantek. Niku gadah makna lebih saking setunggal. Makna sing pertama napa? Maknane ngucap. Yaitu talaffuz. Sampean ngucapaken setunggalipun kalimah itu jenenge mantek. Iki makna pertama. Jadi yutlak ala nutki. Nutki bi makna lafzi, lafzi bi makna talaffuz wa takallum. Mes gambangane guneman lho, jeneng guneman. Nomor loro maknane mantek itu idrok. Jadi ente paham nok maknane sesuatu, paham ting arti, itu namanya juga mantek. Walane niko dalam contoh ting kitab-kitab mantek, al insan hayawanun
Natek ini ku natek bimakna mudrik dari kata-kata idrok. Insan itu sopo? Hayawan sing saged memahami teng arti paham mudrik teng ini makna lho ngoten nggih. Jadi wonten meneh makna yang ketiga. Yaiku diitlakno teng ini isim makan. Jadi maknane mantek tempat gitu. Tempat idrok nggih. Qala al-mu'allifu rahimallahu taala tempat ngucap tempat idrok nggih. Wal muradu utai perkara sing dikarepno bihi kawan al-mantek guna ing dalem kene panggonan. Lah wis saiki. Lah nek mantek teng kene dawuh Nadzim tadi fal mantiku lil janani iku bi makna apa? Bi makna talafut apa bi makna idrok? Oh, jawabane beda. Niki monano niki. Tentu yaitu fal man mantek. Wau kan cara lugote gitu. Lah nah saniki wal muradu te sing dikarepno bihi bil mantek guna ing dalem kene panggonan al fannu iku fan al muallafu kang dikarep fihi ing dalem iki fan opo hadal kitab kitab nadzim fannul man mantek sumia diarani opo hadal fan bi hadal ismi kelawan ikilah nama ono pokok diarani mantek fan niki lho kok diarani mantek li anna hadal fan iku yuqawi nguataken apa iki fan al idroka ing nemu iki sing gare kuwate idrok gitu wa yasimuhu lang reksa apa hadzal fan ing idrok anil khata'i saking luput. Jadi kalau begitu fa huwa mangko ta'i mantek iku konun yakni qaidah perkara sing kulli niku taksimu kang reksa apa muro'atuhu ngerksa iku konun azihna ing ati andil khata'i sanging luput fi fikrihi ing dalem mikiri zihan. Jadi van mantek itu suatu konun sing ketika jenengan jogo tenang jenengan reksa, jenengan perhatikno jenengan terapno niku ati jenengan insyaallah terjamin selamat sanging khata' dalam berpikir. Mula ni faman ro'a mongko utawi nak ningali faedah ngeten wah kudu terus sampeyan iki. Mongko utawi wong ro'a kang reksa sapa man. Qaidah hadzal fani ing pira-pira qaidah iki lafan khabare man iku laya tataraku ora tumeka ilahi maring man al khata' wa luput fil fikri ing dalem mikir-mikir. Kama annaman kaya oleh tetep apa sedune wong ro'a kang reksa sapa man. Qawaidan nahwi ing pira-pira qaidah nahwu iku la yatatarraku ora tumeka ilahi maring man al khata'u apa luput fil maqali ing dalam pengucap sami kok kali tiyang nak gelem jaga tenan qaidah-qaidah nahwu insyaallah mungkin ngucape mboten salah ora lahan maksudnya cara i'rab tepak iya napa-napa ne tepak wa ila hadzal makna lan maring ikilah makna apa hadal makna yaitu mantek ngerksa ting ati sanging luput asyara isyara sapa nazim biqaulihi kelawan dawi nazim dawuh fal mantiku lil janani nisbatuhu kan nahwi lil lisani fa ya'simul afkaro an ghayil khata fal mantiku mongko te mantek lil janani ketui ati iku nisbatuhu iku te nisbati mantek iku kan nahwi lil lisan mulani fa ya'simu monggo ngreksa apa mantek al afkar ayah fadhu hati sing ngreksa mantek ing afkar an ghayil khata wal jananu utai janan iku yutlaku diucapno janan alal qalbi ing atase ati lho nggih ngoten wal muradu utai perkara sing dikarepaken bihi kelawan al mantek guna ing dalem kene panggonan bihi bil janan nggih bihi bil janan ngoten wae wal muradu utai sing dikarepno bihi bil janan guna ing dalam kene panggone anok bet kene iku al quwatu iku kekuatan al fikriyatu kang bangsa fikriyah mikir-mikir yaitu gampangane ati niku jo ati itu kan malakah kekuatan sing tafakur sing mikir-mikir wa idhafatu ghayyin utawi idhafa ila fal ghayyin ila al khata'i maring fal khata' iku min idhafatil ammi setengah sani idofai perkara sing umum ilal khosi maring perkara sing khusus. Jadi ghayun iku am khotok khusus. Idil ghayu krono utai ghayu iku abdolalu sasar.
wal khata'u te khata' iku naun warna minhu saking dolal. Haa, jadi khata' iku warna saking dolal. Mulanya jini idofatul am ilal ilal khos. Qauluhu wa andaki kil fahmi utawi dawe nazim dawuhu wa andaki kil fahmi iku min idofatis sifati. Iku setengah saking idofai sifat ilal musuf. Berarti aslinya biar jom. Wal fahmid da takik. La faham bima'na al-mafhum wal masdar utai masdar rupanya al-fahmi. Iku bima'na smi maf'ulin tetap kelangan guma'ani isi maf'ul. Ayil mafhumi tegese perkara sing difaham ad-daqiqi kang lembut sing jelimet dadi perkara sing angel-angel dadi gamblang kabeh margane tutupe mun dibuka wal ghita utawi al ghita iku bikasril ghain wal makna utawi maknane iku ana man setune wong tamakkan kang kongang sapa man kongang itu mancep jo maksude nguasai ora paham aiko daro al hadzal fan nguasai man sanging iki fan soro iku dadi an-nadhariyu apa perkara sing basa nadhari perkara makna sing basa nadhari minal ma'ani sing pira-pira makna al-masturati kang ditutup iku darurian iku bangsa daruri yani ora perlu diangen-angen jadi perkara sing asline kudu diangen-angen dadi gamblang kabeh dadi daruri maksyufan kang dibuka wadihan tur kang pertelo lahu kedue iku man masyaallah. Nak sampai nguasai mantek, ya perkara sing sulit-sulit itu, makna-makna sing sulit, sing mesti ni kudu diangen-angen, ni kudu jadi daruri, jadi gak perlu diangen-angen, jadi gamblang kabeh. Ya salah. Nadori lah katanya, wa nadori mahtajali ta'amuli wa aksuhu wa daruriul jali. Jadi nadori jadi daru, ayo kayak ngata niki. Okay. Warnanya rupanya bi. Mikir semen. Karena hudusul alam jenengan mikir. Jadi perkara-perkara sing asli ini butuh dipikir. Tapi keranten jenengan menguasai mantek. Jadi doruri kape, jadi gamblang kan titelor. Keto, fatul wahab uang. Uang, gampang kape. Oke, itu bagi yang sing pun menguasai tenang. Kan orang menguasai muter-muter, ya nambah muter-muter. Ya. Ngaji yo mantek sing kada. Nggih. Ngaji mantek sing apa? Kada. Iki lagi siji syarah sing paling cilik. Wonten teni syarah sulam dikumpulo sampean teni syarah sulam. Sulam munawrah. Syarah iki pinten syarah iki sing aku tuku? 6 apa 7? Dikumpulno dadi siji niku. Majmu syurah sulam karo ente. Atas lah iya, atas. Durung bayar aku. Qala sura nadhari minal ma'ani daruriyan maksyufan wadihan lahu. Allah. Tak percaya ta sampean. Wa hadza amrun mushahadun. Ya. Utawi iki sayruratun nadhari daruriyan iku amrun perkara mushahadun kang ditingali. La yahtaju li bayanin ora butuh apa iki amr li bayanin maring penjelasan. Waduh, sampean iki lho kok isih mamang ae. Masalah niki lho, perkara nadhari jadi daruri bagi tiyang sing menguasai mantek itu perkara sing wis musyahad. Gak usah dalil-dalil ketok kabeh. Jelas wis bagi tiyang sing napa? Sing semerap. Nggih, ora butuh teng ini penjelasan mergi ini musyahad, Bu. Allah. Ana jeng kitab niku. Bismillahirrahmanirrahim. Ngelatih jenengan ben memahami kitab gampang. Niku padha tarafus. Pocengene pek cetan terminal saya kapan-kapan diwaca ben roh. Dadi cara memahami kitab iku modele lewat ndi carane piye? Ben macane kitab gak kliru-kliru piye? Kitab cilik rano. Disyarahi kalih Syekh Muhammad Al-Amin. Qala wa haka utaila fal haka ismu fi'lin iku isim fi'il. Haka niki isim fi'il. Bimakna khud kan nganggu maknanya khud haka huruf al jahri wahya min ini kok haka bimakna khud wa qawaida utai lafal qawaida ku makmuluhu makmuli haka wa haka min usulihi qawaida
Lawa min usulihi utawi lafal min usulihi halun iku dadi hal min kawaida sange lafal kawaida. Ye, mereka ini asline jong kawaida iki sifat. Min usulihi sifate kawaida. Dadi ngeten. Wahaka min usulihi kawaida. Aslinya wahaka kawaida min usulihi. Min usulihi dadi sifate kawaid. Mereka ini jar majrur tumibwa sausin lagi nakiroh. Nggih, wa hukmu zaini ba'da halaini ma'a ka hukmi jumlatin alama sumi'a. Tapi akhirnya sifat muqaddam sifat isim nakiroh ketika didahulukan iku erope roba. Sing asline sifat dadi hal. Mulane dawuh Syekh temen iki min usuli dadi hal. Nggih. Mereka ini apa? Nakiroh sifat arupi nakiroh mukod mukodam. Niku erope dadi pindah. Sing asline dadi sifat dadi napa? Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak pengucapan syair. Lima yata muhisyan tolalu yaluhu ka'an muhilalu. Nah kalau lima yata muhisyan tolalu aslinya lima yata tolalun muhisyun. Kemudian muhis didahulukan. Dibaca lima yata muhisyan tolalu diwalik. Jadi ini jadi hal. Oke. U'riba halan na'tu nukrin iyukon mukaddaman qablu mukaddaman u'riba halan na'tu nukrin iyukon mukaddaman lima yata mukhishan tolal u'riba halan na'tu nukrin iyukon mukaddaman apa itu nih mukhishan tolal kurang sekali lima. Kala jadi nak ngoten ngeten wa min utaimin ikutab idiyatun ikutab idiya ay khud tegese ngarapo sira kawaida ing pira-pira kaidah hiya kang utai kawaid iku ba'du usulih do ngaten setengah pira-pira kaidah al mantek ay kawaidi tegese pira-pira kaidah al mantek. Jadi kaidah sing kengen jibuk kengen pelajari kengen mahami niki sebagian dari kaidah man mantek. Nah niki mon ketemu. Uriba halanna tunukrin iyu kol muqaddaman qabluka muhisyan tola. Jadi uriba halanna tunukrin na atisim nakiroh itu teropi dadi hal nak pancen mukod mukodam uri bahalan nak tunukrin iyukol mukodaman contoh nih kablu kamu hisan tolal kaya lafal mu hisan tolal tinggi ini pengucapi sebagian syuara lima yatamu hisan tolalu yalu huka annahu khilalu idil ko idatu krono utai ko edah wal aslulan asal iku bimakna tetap lenganggu makna wahidin kang siji wahuwa uti maknan wahid iku amrun perkoro kuliyun kang kuli kuliyun sing global sing umum ini jenis kuli sing menyakup yang topiku kang menyakup apa amrun kuli yakni mengku kambile ala jami ijus iyati ingatasi sekabene piro-piro jusi amrun kuli jadi kaidah itu perkoro sing am yang mengku tinggini jus iyat kata kaya kaidah innamal a'malu bin niat kaya kaidah misale napa ad-darar yuzal itu kan di bawahnya kan banyak furu jadi perkara kuli yang menyakup beberapa juz'iyat kaqulin nuhati kaya pengucape pira-pira sing ahli nahwu ing pengucap al-fa'ilu marfu' utai fa'il ku dirafa'na tembung fa'il marfu' kan menyakup kata ja'a zaidun daraba zaidun mlebu kabeh ya. Wa qawlil manatiqati lan pengucape pira-pira ahli mantek pengucap al-mujabatul kuliyatu utawi mujabah kuliah aksuha iku utawi suwali iki mujabah kuliah iku mujabatun juz'iyatun mujabah juz'iyah. Nanti di tengah-tengah mantek niki kok ana pembahasan jenenge akes yo. Teng akes dipun terangaken mujabah kuliah itu waliane mujabah juz ya nanti insyaallah wal funun utai al funun iku al furu' pira-pira pak. Wal fawaid utai lafal fawaid iku jamu faidatin jama'i lafal faidah
wa yauti faedah fil asli iku ma perkara ustufida kang dialaf faedah apa ma min ilmin nyatani ilmu au malin atau bondo. Perkara sing dialaf faedah iku jenis faedah jo. Perkara sing sampean hasil nombo ilmu bu harta. Biasane jo nak wong ngaji itu kapan ana faedah ditulis ya. Ben ora lali. Nggih. Lane faedah-faedah niku kumpul no faedah nahu, faedah sorof, faedah balago lah niku. Lah nek kowe dikeki faedah, kudu terima kasih ndongakno ning gone wong sing ngekeki. Idza afadaka insanun bi faidatin minal ulumi falazim syukrahu abada. Ana kan wonten tiyang nyukani faedah jenengan falazim syukrahu abada. Syukur, mereka itu ilmu. Ambek dongakno wa kul fulanun jazahullahu salihatan. Faqad afadani apa afadani ha? Wa alqil kibra wal hasada. Naam. Ulane ini kok para ulama biasanya gadah buku catatan apa faedah. Kadang sak mangke nyeran eling. Tapi engko 5 ulan 6 ulan atau rabi lali kabeh. Kedungkul mulane tulisen. Engko pas bar rabi buka-buka masya faedah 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 begitu. Minal fuad ishtuqqatil faedah. Wanasu ya sahibida syahida. Kata-kata faedah itu diambil dari fuad. Fuad itu kan makna hati. Kata-kata faedah diambil dari fuad. Wanasu ya sahibida syahida. Artinya mungkin nyakseni nak iki. Bukti apa? Lidah taro. Afidatan nasikot. Sama ningali. Atine wong-wong. Podo condong. Malat liman fikur bihi faedah. Hatiku biasanya condong tinggi niti yang sing gada faedah faedah. Wah, iki faedah kata gitu. Saman kepingin. Ayo saman ngomong tak catet sih. Lu ngaten. Mula ni bener. Kalau faedah itu berarti diambil dari fuad. Bukti ni apa terbukti ni? Ati condong marki tinggi ni tiang-tiang sing gada faedah ilmi. Ya, sing ini asli ni yang beriku. Mula ni con. Minal fuad istuqatil faedah. Wanasu ya sahibida syahidah. Lidha taro afidatan nasikot malat liman fi kurbihi fa'idah. Sumakola mengkogari-gari ngendiko sopo nazim. Samaituhu bisulamil munawraqi yurqa bihi sama'u ilmil mantiqi. Kare sidik ya. Samaituhu ngarani ingsun ing ikimu alaf. Bisulamil munawraqi kelawan aran as-sulamil munawraq. Yurko diunggai bihi kelawan iki kitab As-Sulamil Munawraq opo sama u ilmil mantiki opo ilmul mantek kang kaya dene langit. Iki kitab sing sampean jih niki jengene Sulamil Munawraq. Wes paham jengene apa? Sulamil Munawraq. Masya Allah. Sulamil Munawraq. Marane sulam itu on ondo. Jadi istilah itu lagi kanggu ondo nih jo. Durung tujuan pokoknya. Kanggu menek ya. Mereka ini kitab mantek paling cilik ah katakan begitu. Mulanya istilahnya dengan sulam iki ilmu mantek sing diserupakno koyok langit iso diunggahi nanti. Ngerti nggih? Jadi ilmu mantek diserupakno padha karo langit. Ing dalam apa? Ing dalam muliani lan luhuri. Wallahalan ing Allah arju arep-arep ingsun ayyakuna ing yento ono opo hadzal muallaf yaiku jenenge kitab As-Sulam khalisun iku murni liwajhihi karena zati Allah al-Karim kang mulya laisa ora ono hadzal muallaf iku khalisun iku kurang muga-muga ikhlas bener iki kitab niki muga-muga lillah mboten wonten kekurangane. Ora kurang ganjarane, ora kurang sange ganjaran, ora kurang macam-macam ni. Wa ayyakuna lan yento ono bu hadzal muallaf iku nafi'an manfaati lil mubtadi maring wong sing kawitan belajar ilmu man mantek bihi kelawan iki hadzal muallaf yahtadi waruh atawa tumekko sapa hadzal mubtadi ilal mutawwalat maring pira-pira kitab sing didawa-dawano. Niki harapane Nadim ya. Mudah-mudahan al-mubtadiin nggih dengan kitab sulam niki saged dugi lan saged memahami kitab-kitab sing panjang lebar tentang ilmu man mantek dungane mualif iki mandi yo dungane man mandi aku lu ngendika ingsun abdomiru uta domir al-muttasilu kang muttasil bisa maituhu kang ketemu kelawan lafal samaituhu
Iku ya udu bali opo domir alal mu'allafi ingatasi mu'allaf perkara sing dikarang al-mafumi kang difaham minasyaki sanging runtuti kalam. Mesti ini cong jengini domir itu kan ada marje'i. Lah marje'i ndi? Oh marje'i mu'allaf. Lah mu'allaf tidak disebut. Ya bisa difahami dari siakul kalam. Jadi marje'i domir itu kadang mafhum dari kalam. Kala wa sama utaila fal sama iku ya ta'adamu ta'adi opo sama limaf ulaini marimaf uluru. Lil awali marimaf ulkan kawitan binafsihi klan awak diwini sama walithani lan marimaf ulkan kapin pindu binafsihi klan awak diwini sama au bil ba'i atau klan ba' kama kawai lafal sama gunakan tetap ing dalam kini panggunan. Jadi lafal sama niku maf uli kalih jo. Nak teng maf'ul awal muta'adine binafsi. Nak teng maf'ul tsani kadang binafsi, kadang pakai ba. Mboten napa-napa. Nak teng mriki pakai ba samaituhu bisulamil munawraqi yurqabihi sama'u ilmil mantiki teng jauhar maknun nggih pakai ba samaituhu bil jauharil maknuni fi sadafi tsalatsatil fununi. Lho gitu. Qala wasulamu utai sulam. Sulam iku apa? Ondoyu ma iku perkara lahu kang iku tetep kedwima darojun utawi undak-undakan yutawassalu bihi tingkat-tingkatan undak-undakan jom. Kang digawe tumeka apa bihi kelawan ma yutawassalu digawe tumeka apa bihi kelawan ma min suflen sangking ngisor ila ulwin maring bur seondo jom. Kowe ape menek ya ape kepingin untuk ndure omah ni jibuk gendeng butuh ondo betul. Jadi ondo niki kangge wasilah. Lah kitab niki nggih insyaallah ngoten. Jadi sulam. Ya, wastikmaluhu ten gunane sulam fil maani ing dalam pira-pira makna iku majas-majas. Biasane kangge hisi, Jong. Ondo sing diunggah niki. Wal munawraq utai munawraq bitaqdimin nun kelawan disiaken nun al muzayyanu iku maknane muzayyan sing dihias. Yurqa utai yurqa iku maknane yusadu diunggahi. Wa ilmul mantek utai ilmul mantek al muradu iku ta sing dikarep nabihi kelawan ilmu mantek iku al masail pira-pira masalah wa syabbahala nyerupa agen sapa nazim tilka masaila ing ngono-ngono masalah bisa ma iklawan langit bijami ilbu di kelawan jamek kang yo iku adoh maksude wal makna ut jadi masail sing angel padha karo langit ing dalam adoh langit yo tebih masail iki tebih sange pikiran. Ana sing darane diserupakno dengan mantek ing dalem wul yone yani mantek diserupakno bisa mak fisyaf wal makna utai maknane iku anna hadhil masaila iku sedune iki lah pira-pira masalah alladzi nadzamtuha kang nadzamna ingsun ing masail wa samaitu halang ngarani ingsun ing masail bisulami kawan sulam iku sahlatun gampang lho delen masalah-masalah sing ning kitab sulam niki lho jong guamping jong arti guamping mudah sekali wis gampang wis gak nangene blas yutawassalu biha kaitu meko apa biha kelawan masail ilal masail maring pira-pira masalah albaidati kang ado asobati kang angel wong niku gak mungkin cong ngaji terus langsung wangel-angel mesti napa cong mesti mulai kositik engko liyane dadi gampang nek langsung kowe gak tau ngaji fikih cilik-cilik langsung Fathul Wahhab langsung nambah geleng-geleng ya. Jadi modelnya kositi. Kita kepingin mantek risalah syamsia, al-mi'yar, lintu-lintun. Iya, kudu kok niki, kok cilik-cilik sih. Tapi sayangnya itu kadang lagi cilik itu mulai. Itu matalah bahwa kau kari-kari. Nupri sapa nanti minal maula sing bendoro subhanahu kelawan maha suci. Al-maula, ayyakuna ing yento ono taklifu adar kitab, opo ngarang iki kitab, iku khalisan murni minar ya. Ngetan. Fakala mongko ngendika sapa nadzim ing dawuh wallahu arju ai u amilu tegese arep-arep ingsun ya angen-angen arep-arep harapane syekh ngoten muga-muga ngarangi lillah perkara nalillah enak jong pasti manfaat kaya dene zubat iku napa dibuake ora teles ya coba keikhlasane orane wallahu arjul manabil ikhlasi. Nah wallahu arjul manabil ikhlasi likayakuna sababan likayaku namujibal kholasi wal wajhu utai wajah iku azzat nggih maknane wajah te mriki zat nggih kabeh kullu syai'in halikun illa wajah wal qalisu utai al qalis iku annakisu iku maknane annakis sing kurang
Sumatolaba mongko kari-kari nupre sopo nazim min husain Allah subhanahu wa ta'ala ayyan fa'a ingin to manfaati sopo Allah bihi kelawan hadal kitab-kitab as-sulam al-mubtadi'a ing wong sing kawitan belajar wa ayyu tawassal alan ingin to dihitu maka apa bihi kelawan hadal mu'allaf yani kitab sulam ilal kutubi maring biro-biro kitab al-mutawalati kang didawak-dawak nukabeh faqala mongko ngetiko nazim ing dawuh wa ayyakuna ila akhirhi iki harapani nazim. Mudah-mudahan kitab niki minangka dadi wasilah saged kangge memahami kitab sing dawa, dawa sing panjang lebar. Mubtadi niku sapa? Wal mubtadi uta mubtadi iku man wong laisa kang ora ana iku lahu kedhewe man kudratun apa kuwasa ala taswiri masail fani ing atase nggambaraken pira-pira masalah fan alladzi yaqra'u kang maca sapa isi man fihi ing dalam fan. Fa ing godaro mongko lamun kuwasa man ala dzalik ing atase mangkono taswir fa mutawassitun ay fa huwa mutawassitun mongko uteman iku wong sing mutawassit tengah-tengah wa ing godaro lamun kuwasa man ala iqamati daliliha ing atase jumeneng no dalile masail fa muntahin ay fa huwa muntahin mongko iku aran muntahin wong sing katok. Jadi tingkatane telu jo mubtadi mutawassit muntahi. Kalau muntahin apa mubtadi iku tasih dereng saged naswir masalah niku dereng saged. Kalau mampu mutawassit. Kalau mampu naswir sak dalile jenenge mun tahin. Jenengan iki termasuk sing ndi? Ayo gak jujur jenengan sing ndi? Muntahin. Ya Allah muntahin jenengan durung mubtadi. Wabat ajab teman-teman. Dan teman-teman yang badani sapa al maula subhanahu wa ta'ala. Al-mu'allifa ing wong sing aran yakni nazim bi aini ma talaba kelawan kahanane perkara kang nupre sapa mu'allif ing ma. Masyaallah. Dongane mu'allif niki to. Harapane mu'allif diijabahi dari Allah taala. Diijabahi ni ngangge aini ma talab. Mergane donga mustajab itu kadang-kadang ngangge aini ma talab, kadang-kadang lintune. Sama ya Allah ya Rabb nyuwun mobil. Kadang-kadang gak dikai mobil. Dikai sepur. Loh, ngeten iki diijabahi. Tapi bihoi rima tolap. Ya Allah ya Rabbi nyuwun bojo salihah. Tiba-tiba ora dikai bojo. Dikai faham ten ilmu. Kadang-kadang diijali kelawan perkara sing luwih bagus. Begitu. Kadang-kadang disimpen mungkin ting akhirat. Lah dongane nazim sing ting bedwa ayyakuna ila akhirhi wa ujung. Masya Allah wallaha arju ila akhirhi. Niki diijabahi lan diijabahi ini ngangge rupa yakni perkara sing disuwun. Lah kok ngerti kowe nggih fakullu man. Nah monggo utahi saben-saben wong karo akan maca sapa man. Kitabahu ing kitabe al muallif hadza ya iki kitab. Kitab apa jenenge? Sul sulam biniatin kawan niat niat saestu sae waktina lan perhatian. Syaratnya niki lho. Mergene ana ono wong ngaji kitab sulam niate sae perhatian tenan. Ya diwaca, ya dimutala'ah, ya difahami iku yaftahu. Allah iku buka sapa Allah ali ngatasen man fi hadzal ilmi ing dalam iki ilmu, ilmu man mantek. Dibuka cung nanti. Gak ono sulite ilmu mantek. Mulane sampe niki niate sing apik. Sing iki tinak bener. Nak bar ngaji kok diwaca, ora kok ngaji gledak, ngaji gledak, ngaji gledak, dikira wedhus ta. Pun diwaca dini kita apal no. Insya Allah mungkin lintu ni gampang gape. Mereka ni dungan ni mu'alif mandi. Mereka ni kalau sering matur nak ngaji kita bijong golek om mu'alif sing dungan ni mandi. Sing ikhlas ikhlas zubat niku. Niku enggak ada kefutuh. Faham es? Niku enggak ada kefutuh minhajut talibin. Pokoknya mu'alif sing terkenal kenal gitu loh jom. Cara hatta kue ni kurang piye. Tapi untuk barokah mu'alif kan mesti dungan mu'alif. Muka-muka wa ayyaku nanafi'an bi ilmihi manitana bi hifdihi wa fahmihi. Itu enggak no. Ke penting iktina. Ya ngapal no. Ya nabo jang. Nah, wa fahmaham. Insya Allah. Kalau wa kesyahadna zalik lan teman-teman ningali insun zalik yang mengkuna iku kulluman koro'a kitabahu hadha yaftahullah alaih. Wakat ahbaran alam teman-teman ngabari ing insun sopa syekhuna guru insun. An asyakhi sayang pira-pira gurune syekhina annal mu'allifa ing sedune mu'allif iku kana ana mu'allif iku min akabiri sufiyah setengah sangking pira-pira penggedene ulama atau wong-wong ahli tasawuf. Allah dungane mandi nggih dungakno teng kene tiyang sing ngaji kitab muga-muga paham muga-muga saged memahami kitab mutawalat wa kana lan ana mu'allif iku mujabat dakwah
iku wong kang disembadani dungane. Lan insyaallah mualif niki gak ada karangan masalah tasawuf. Eling kula manzumah, manzumah fi tasawuf gada. Rahimahullahu taala. Wa nafa'ana lan muga-muga manfaati sapa Allah ing kita bi barakatih kelawan pira-pira barokah mual mualif. Ten setunggalipun tarojim dipun terangaken mualif niki alim saleh zahid wariq dzu qadamin rasikh fil maqul wal mangkul. Lahu ta'alif talaqohal mu'allimun bil qabul wal muta'allimun bil hifzi wal istifadah. Wa a'adalan mukum-mukum balik akan Allah alayna ingatasi kita min salihi da'awadih saking bagusi biro-biro dungani mu'allif. Rahimahullahu ta'ala wa nafa'an abih. Al-Fatihah.